Niki langgam tak enten iki senengane Mega. Buat siapa? Yo nggo dheweke dhewe. Ayo. Ndocok malu. Oh, rasa sok ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ra kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha ta? Imbang. Abot kono malah. Masa? Heeh, lha ono gawane liyane meneh. Oh iya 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 betul betul betul. Kowe ra duwe kok ya. Paling mung 2 gram. Lah to lah. 3 kilo dhewe nek kuwi. Wes. Wane tokke wae. Oh ya wae. Ning WA-ne nomere sapa ta? Ya makane iki mbok ya digowo dhewe-dhewe kok dadak aleman dadak di Lodi kowe dhewe-dhewe kok. Kowe kuwi mau ki ngecek-ngecek kok ya kan aku kuwi sok nakal. Wes pinter nakal ya. Sore tenan neng pase wakan pu sono maneka warna peteng udyana yang panjrah sarwa hukma renggeng manik Narawata banyo kang su mirat kenyareng teco lelewaran pergi sesering cadet uang wimbo kekondo amri Tiopeng maruto maruto mando separan
mengambar ungas. Sian Andasari. Nggih, sugeng dalu. Mas Dalang. Mas Dalang apa Dik Dalang apa Pak Dalang apa? Aja nek Pak ampun riyen, nek Pak ampun riyen. Si Om apa? Oh ya nek si Om ora apa-apa. Nggih, sowan wonten Candi Rejo Pring Ngapus Kabupaten Semarang menika. Wonten dalemipun Ibu Haryati leres. Nggih, leres. Nggih. Menika acara acaranipun menika ujubipun nggih menika tasyakuran pernikahan banipun Kang Mas Dawaken ingkang putra Mas Nugroho kalian Mbak Ana nggih leres nggih alhamdulillah menika saged sowan wonten mriki matur nuwun sampun nimbali kula kalian panjenengan sak rombongan nggih matur sembah nuwun sowan wonten mriki nderek ndedonga katur keluarga Ibu Haryati menika mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Panjang yuswa gancar rezekinipun ngenjang kek nanggap malih ta nggih betul ta leres niku yo sing diharapkan mengitu lah iya nggih kagem pinanganten kekalih mugi-mugi sakinah mawadah warohmah. Amin. Terus cepet pinaringan putra menika ingkang baken nggih. Nggih, leres. Ingkang sampun daup ngeten. Nggih. Sik diharapkan ya kuwi putra ya ta. Nggih, jenengan leres ngendika putra udu mung-mungan. Heh. Jenengan ngendikane muga enggal pinaringan putra udu pinaringan momongan. Sebab apa bedane? Lah beda lah nek momongan. Nek putra kuwi tegese anak. Dimong. Ning nek momongan simbahku kan nang omah dadi momongan. Oh, ngono. Ya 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 ya. Berarti aku bener ya putra. Leres njenengan bener. Iya. Dan quotes hari ini. Nggih, quotes motivation. Berapapun mahalnya harga bantal. Ush. Iki jeru iki. Cakep ngono to? Heeh. Cakep. Nah. Iki pantun to iki? Udu kuat. Oh, kuates. Ya. Tidak mampu mengalahkan nyamannya bahu suami untuk bersandar. Iya. Kuwi lho dinggo para suami. Nyamane bojo ki ning bahune suami, Tira. Dadi nek suami ki arep lunga, pundake ditinggal ngomah dinggo senderan.
ya ora suami itu melindungi, mengasihi ngono lho. Filosofi. Kamu belum dong kok ya? Ya besok dong juga. Besok dong. Apa wis dong? Udah ning urung lakoni aku dhewe. Carane wis dong. Nggih. Oh iya iya iya. Ya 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 paham paham. Modale modal. Saiki udah kelas berapa toh Mas Jalang? Masuk kelas 1 Mbak Agnes. Oh, masuk kelas 1 SMA. SMA. Madrasa. Berarti lulus ya, lulus SMP. Alhamdulillah. Iya, iya. Nek mboten lulus SMP ya ora masuk SMA. Iya, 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 iya. Nggih, mulo niku. Pinter berarti ya. Mboten, mboten pati ya. Lah piye toh? Wong kenawe lulus ya berarti pinter. Nggih. Nggih menika caos panglipur kantor warga Candirejo, kantor keluarga gye. Ibu Haryati. Menika menontone ya kathah. Nggih. Nggih, kompak kabeh. Guyub rukune luar biasa, matur sembah nuwun tenan. Pokoke kula wau arep numpang adus iki saka sumuke karek pliket kene ngawaki. Sangka pame iki ana kendala dadi iki le ngeterke nganggo mobil dilangsir wah jan panjen matur sembah nuwun tenan. Alah nggih. Kompak jenengan nggih ket nganu to? Nun. Ket esuk wae nggih. Mbok nek kula mangkat saka mriko iki jam 2. Oh, kandala, tekan kene? Tekan kene adan magrib mergane mboyo lali macet, wis pait. Kok metu mboyo lali? Nggih. Mboyo lali tol terus mbawen terus mrene pun dugi. Menika terus arep kepiye? Nggih. Po bubuk, po piye? Ya ayo. Lah piye to? Lah ya caos panglipur ngono lho, wae wonten kathah pamundutan. Eh alah kae Pak Sendok kok ya tekan kene. Ya karang beliau ki semangat ngopo? Pecinta budaya tadi ning endi-endi tetep diluruk. Ngregengke matur sembah nuwun. Nggih. Ki wonten pamundutan Mbak Agnes. Mriko gubuk asmara saking Mbah Lurah Haryoto. Naryoto apa Haryoto iki ya? Mbah Lurah Haryoto nyuwun gubuk asmara. Oh nggih menika Bapak Lurah Candirejo Grawuh. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu sugeng rawuh, sugeng midhangetaken. Nggih. Kathah sing pun masuk teng mriki sing nggon HP wau WA nggih kathah. Nggih. Oke, okay, wonten pamundutan saking sobat ngebiar. Nggih. Minta lagu tadi udah WA loh. Nopo? Sama kamu. Wah, HP saya di bawah situ. Peningkatannya seperti itu. Nah, sekarang iya. HP-nya udah gantian gitu ya. Ya enggak gitu. Ijolan. Ya enggak gitu. Kalau mangsa, kala mangsa so disekel. Jadi sing bahaya-bahaya niku tak hapusin wis dhisik. Neng ora nyekel liyane to, HP to, HP. Ya HP. HP. Oke. Ya. Tadi minta tembang ke karemananipun almarhum Ki Seno. Oh, nggih, jeneng kula. Bukan. Lah napa? Pak Seno itu suka langgam pelok barang sih. Nggih, oh nggih. Tak anteni. Oh, nggih, tak anteni. Ya. Nggih. Niki sing pundirian kang badhe dipun pinangkani? Manut kula. Nggih, wong ge sing pelek niku riyen mawon. Oh, nggih. Sing ngelenyer-ngelenyer se. Ya, tadi sudah transfer. Oh, nggih. Kreditnya jenengan ke rekening saya. Oh, nggih. Tadi adil to? Rata. Rata. Separo-separo. Yo, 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 yo. Dibawani Mbak Agnes. Siap. Nggih. Mbok menawi samangke dipun pinangkani mboko setunggal nggih. Nggih. Pamunu apa pamundutan menika kathah sanget. Nggih. Nggih, monggo. Saniki nggih. Nggih, ngenjang-ngenjang. Sesuk nek ditanggap meneh ngono lho mbokan. Nah. Sepinten Kang Mas? Kuwi gedhe kete wonge ningok ikete keri. Kete sesak lho. Lo lobok. Kiraku alhamdulillah Mbak Agnes menonton Ripun. Tembus 6,8 ribu. Alhamdulillah menika saking streaming ya. Apa streamingnya? Streaming Ki Yusuf Ansor. Ki Yusuf Ansor. Oke, selamat-selamat.
Semoga nanti 20 ribu ya. Oke. Amin. Amin. Nah, yo menikmati suwanten indah. Oh, nglaras ngono ya. Nglaras. Nek do bubuk kabeh. Ora apa ya? Mboten. Lah yo menikmati yo. Amri. Mari. Langgam tak enten iki senengane Mega. Buat siapa? Yo nggo dheweke dhewe. Alah. Ndak malu. Oh, ngarep. Rasa sok ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ra kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha ta? Heeh, imbang. Abot kono malah. Masa? Heeh, lah ono gawane liyane meneh. Oh iya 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 betul. Kowe ra duwe kok ya. Paling meng 2 gram. Lah to lah. 3 kilo dhewe nek kuwi. Waso we Mas Klame, anu Mas Klimen. Oh, ada Abang Klimin ya. Iya. Aku sok melang-melang arep nyebut jenenge iki nek I. Kae sok menggoda aku lho. Oh, apa? Oh. Sekulane. Arek nyaingi kimpul. Sok jawil-jawil lho. Rasaku koper dicekli. Lah piye gobek-gobek ngono apa piye? Oh, wis bahaya ngrawas iki. Pijer krungu semoyo berisik. Ayo kagum gumun.
Spesial kagem bapak sobat ngebiar kita je, Pak Lisgianto ingkang nyun langgam tak enteni tak enteni moga dipun lajengke tak enteni timbu Teni gitu loh. Mas Nugroho menanti Mbak Ana. Wong, betul loh. Lampun kelakon toh karek. Ayo. Karek ngenteni gas. Wes paling. Delo-delo iki mau. Biasane limbuan ngene iki sing ngetok terus bar limbuan ke tak tinguk goleki ora ono. Sepi ngene ya. Kok gara-gara Bali wis ngusuk-ngusuk rambut telus ya. Kok apal ayo. Lah kulino. Kulino nggon wong ewu dadi masih di bawah umur lho. Dadi di bawah kok aku menek ondro ben di atas. Enggak, Mbak. Anteng kan Mbak Knes. Kuwi nggone wingi. Mirip e. Mosok ya padha to. Mirip e. Aga. Tak kau mau pamunut apa pamundutan saking Pak Lisdianto sobat jih. Ngebiar betul jih. Kui sapa toh kok uduk limbuk cangek kui sapa iki lho oh ngono ceritane iya dadi yo men ana ikon tersendiri terasi ngono apa piye ora maksudnya apa cara carane apa ya perbedaan lain dari yang uduk licang ngono
apa? Limbuk cangik, licang. Lah kan disingkat. Ben rasa iku lho, limbuk cangik, licang apik ta? Licang. Cinoable. Apa? Ya kan Cino jeneng licang. Apik ta tapi? Sesuk dinggo ya. Sesuk dinggo. Licang suwi. Apa kuwi? Ya wis sembuh. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, terusan. Aku okay. Duduk dulu atau tetap berdiri di sini? Aku masih kuat loh. Wah. Nang kene. Nggih, enten. Saking Pak Prawito utama Kampung Rambutan nyuwun kadung tresna ingkang minangkani Mbak Agnes kalian waranggono saking Ansor Laras mugi lancar lan sukses ngantos tancep transfer 250 nggih. Niki kadung tresna. Oh, siap. Pokoke bernuansa cinta malam ini. Pokoke sing nuansa cinta-cinta terus sing slow-slow kita. Jadi men menumbuhkan suasana gregeteng ati. Ditok ke sike ya toh. Terus engko sik banter ya toh. Bersama siapa ini Mas Dala? Ada Mbak Mega dari Ponjong. Dari Nanti? Ponjong, dari Ponjong. Oh, Ponjong ya. Ayo. Wow, jauh sekali. Ayo, koncok-koncok seperti koncok-koncok. Dhuwur to iki. Nyebutan napa-napa lho. Mengkalah dhuwur. Tapi besok masuk di itu ya, paguyuban Akyo. Paguyuban apa? Namanya itu PS3K. Apa itu? Pesinden Salvo 50 cm. PS3M. Oh, toh. 3M. Pesinden 50 cm. Oke. Aku punya paguyuban itu ya. Berarti yang 50 cm gini. Nanti masuk di paguyubanku ya. Oke. Saya kukur saya, aku pun jeli kayak sipik lah, ini saat kacek sak senti lah. Aku 104 songo kok. Oh, 104, 150 Mega. Para genep 150 loh. Tak genepi. Ya, kita nembang bersama. Nggih, sadaringi pun ngaturaken wilujeng dalu Mbak Kagem. Nggih, Bu sinten Mas? Bu Haryati Anggang Kerso. Nggih, ngaturaken ugi selamat buat Mbak Ana dan Mas Tri Mas Nugroho. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin ya robbal alamin. Niki wau nggih. Kata sangat pamburutan lagu Mbak Agnes saking Pak Papung. Oh iya sekowa sik digowo kowe mau ya. Heeh. Ya. Kowe mau wes. Wane tokke wes. Oh ya wes. Ning WA-ne nomere sapa ta? Ya makane iki mbok ya digowo dhewe-dhewe kok dadak aleman dadak di ijolan barang. Lah digowo dhewe kok. Kowe kowe mau ki ngecek-ngecek kok ya kan aku ku sok nakal. Wes pinter nakal ya. Pabrik ding. Kita tunggu satu jam lagi boleh ya? Ya. Satu jam lagi setelah yang satu saking ini. Saking Pak Guru Riyadi Ponorogo. Nyuwun langgam hangenteni. Dijahe pongke kali Mbak Mega. Transfer 100.000. Oke. Kita FM masuk nang ndi to? Roh, rana tulisannya masuk nanti ngono ya. Waduh lah kok payah ini. Ayo mulai. Jelas. Oke, ayo dek. Ki pun di rumien, mas. Kat wadung tresno lagi mau. Kadung tresno. Kadung tresno. Oh, pokoknya sing nuansa nuansa tresna. Kimpul diam. Enggak, di bawah ini. Dek Mega. Arab, hari nomeng ini. Rino wangi dadi ati da
dasare Mbak Mega ki napase landrung, suarane landrung. Dawa ya. Mbak Agnes. Kayak landrung pokoke. Piye teman sute ki? Ngene Mbak Waloyo tak nggo. Tan tanpa de ya karo Dek Mega ya. Kowe padha padha to. Padha mirip. Pesake ngilau gitu. Menyilaui. Mendelep. Iya. Pas dulu dong. Padha. Kuwi nek dadi Mbak Yuwadi genah padha. Opo kuwi sah? Ana sik beda lho. Apane? Apa yo? Tinggi badan. Duh. Lah apa? Oh ya aku kuwi. Apa? Empuk. Besar kan sih. Pak neurong Mas Roni. Tan liyo marang slirane nggonku mletek e. Apa nih Mbak? Sikile maksudnya lho sik beda. Nah kowe semletek. Nek Mega yo. Nek Mega urung ora lho, malah luweh parah lho. Malah ngotok. Mungkin iki pekerja keras kok. Nyedaki dak kasur ya padake. Tansah ku mawange netra Jero ati kadung tresno tan liyo marang seliramu satemah loro as moro pingsut siapa dulu? Langgam Badung. Oh iki berdua. Berdua. Ditung. Iya, ditung. Samerane ora usah ya, Mbak. Aku ora entuk. Ora entuk. Kan wis entuk dhewe. Endi aku urung entuk apa paket mau lagu ning kene. Transferane mau aku ya gur transferan. Oh iya. Ora kes. Nang BRI, Mbak. Enggak. Lamat was katon tejane. Hey.
Wis do tak omongi kok yo sing dungeyel. Pripun Mas? Aja sok main duwi yoga. Yoga apa-apa kok di. Yo. Karep mung ki do kepiye. Senggaan kok ya. Kowe pokoke iki nggone Mbah Wale yo tak nggo kabeh. Ya mumpung ra ono. Ora melu wong iki. Bacaane sarwa asri jero. Sampun kalih lelakon. Nggih. Pun dipinangkani kadung tresna iki. Kadung tresna. Pokoke sing nuansa-nuansa cinta diaturke Mbak Nes sekarang iki. Iya, karena ini bernuansa cinta ya. Nggih. Biar tambah bercinta-cinta. Nggih. Apa sing dicita-citakan tercita-citakan. Nggih, matur. Nggih, monggo. Nggih, niki enten pamundutan menis Gunung Dalu Masda. Saking sobat ngebiar menika kula wau saking Pak Lis Dianto pun masuk mriki sudah saweripun 500.000. Oke, terima kasih Pak. Lajeng nyuwun gedeng tresna garwane wong liya ingkang nyekar Mbak Niken, matur nuwun. Lah sing ngene-ngene iki spesialise Mbak Niken. Oh, ana spesialise dhewe-dhewe. Nek karo wong liya iki Mbak Niken. Heeh. Kuwi pokoknya bangsa Podang Kuning itu kan ahli permanuan Mbak Niken. Oh, wis ahli dalam bidangnya. Nggih. Oke. Karo sapa-sapa iki mau setembus 6.000 lebih.
Oke, alhamdulillah. Oke, kali kanca-kanca beto kaos niki kathah. Kaos Mazda, kaya sing diagemas. Kaos. Oke. Kaya sing diagemas apa kapur ngono kuwi. Kopir. Oh, diperjualbelikan. Nggih. Sing dawa 80 sing cendhek 75. Niki sire ajeng didom ning gandeng stoke ming sithik ndak kur kowe ning enengan akhire didol. Aku ora dinehi. Moga, mengke kanca ndi to, Mas? Kula warenge. Ukurane napa sampean? Enggak modal banget ya dinehi njaluk. Sampean ora jenengan ukurane apa? Aku tuku. Ora apa-apa dinehi kok ya wajar kok. Ora. Nggih. Monggo ingkang ngersakaken. Niki mau sing apa iki jenenge? Apa? Tresno garwane wong liya iki, Pak. Weh. Ayo. Oh, gedhe-gedheku. Iki malah enten pamundutan nggih. Nyuwun rewel dipun pinangkani Mbak Mega nggih kagem Mazda. Lho kok rewele nggo aku. Saking paguyuban Riyok Ponorogo Jabodetabek tabek matur nuwun. Dimaca sike. Nggih. Wis entek iki. Oh, wis entek. Nggih. Iki wonten pamundutan podhang kuning ha iki sing cocok karo Mbak Niken. Nggih, monggo. Ning cantik-cantik. Heeh. Oh. Monggo Mbak Niken. Mau menampilkan yang mana dulu? Mbak Niken 2. Jeli ya ta? Ora, Mbak. Hah? Kuwi wis mayang sawan wis kesel. Lewis kondisi lemah. Yalah, biasane ngopo kok ya saiki dadak ngedram barang trudes-trudes. Kae jan apa-apa dicekel. Wis pokoke Mbak Agnes, Mas Sulis kae apa-apa dicekel, kendang dicekel, drum dicekel. Elok tenan. Suling dicekel. Dicekel. Sinden. Iya. Nggih. Nah, nek iki rombonganku tenan iki. Masuk. Piro mau, Mbak? Apa nih? 150 cm. Aku biasanya 120. Oh, malah sangi sore sithik ya. Iya. Iya. Wis cah tek. Iya. Ini tadi sing ngenteni iki nggih, Mbak. Nggih, monggo dipun tinangkan. Sing ngenteni wae soalé jenengane Mbak Nika iki nek apa minangkane ngenteni iki apik banget, Mbak. Oke. Men cocok karo nuansane. Aku tak duduk ya, aku ya ngelak barang lho iki ya aku. Iya. Ini kaose tadi. Aku dinehi tenan. Iya. Dinehi kok kon tuku. Di Pak di kaose kaya di. Oh iya, terima kasih. M to, pandang lho. Iya, aku sok M, iya. Oh iya. Lagi M to. Tenan iki. Tenan estu kok. Oke, terima kasih. Oke. Okay. M panjang lho. M kura panjang ki, wis sedengan ya Mbak nek M panjang ki. Ya makasih ya. Oke, makasih. Laris terus juga. Ya. Amin. Oke, besok ajakin aku terus. Oke, oh, siap. Siap. Makasih ya. Tenan lo iki, bayar engko gean iki. Oh enggak. Ora. Pokoke enggak. Ya. Terima kasih. Oh, kowe mang sitok kowe mending lah. Oke, langsung do ngenyang. Aneng sing nyang. Padahal murah lho ya. Murah banget ya. Ya ora apa-apa. Iyalah, ya nek kaya ngene iki selawe lah paring ora. Kok ngecil lho, masak selawe. Podho wae ya nyang ya aku. Kuwi apik lho kualitase. Bahane empuk elastis. Lembut. Anti bocor. Anti kerut. Iya. Sudah ya, saya duduk dulu ya. Oke, istirahat dulu. Tak mimik dulu. Kring. Biasa sendiri. Istirahat. Biasa sendiri, wong. Tinggal mancing. Koper cekelono, cuh. Tak. Bawani kuwi. Iya. Tak tunggu seliramu. Rawon
tentu Mbak nih kan. Halo. Ini tadi ada WA masuk. Iya. Dari Mbak Via Alvia Sinden Genro. Oh. Request wiso tresno sing nembang Mbak Niken. Nyawer ora? Nyawer ora. Nyawere kepelan. Rasa. Kok rasa? Mbak Via dapat salam dari Mas Kimpo. Weh. Udu sing kuwi ya, Mbak? Udu kuwi to? Lah kuwi barang kok. Ora. Oh ya kok ta? Iya. Dia kan iseng-iseng berhadiah. Ben. Ora apa-apa cah bagus kok. Bagus. Bagus sih singkatannya buat minton rawrus. Pun Mbah Lurah kang nyepetke. Oh sing ngale niku ajeng bubuk ngoten kula. Sing bubuk asmara napa langsung jumenglu. Ingkang pundi? Kalih-kalihipun. Oh nggih, siap. Bar niki ya. Monggo Mbak Niken. Ajeng sare Mbah Lurah pun ngantuk. Satu tembang ngenteni iki mengko aja dijaepongke mergo iki sing ngripta panjane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono ora ngeparengke langgam iki di ndangdutke dikoplo gak oleh. Menggawane kan aku ngenteni takamu kaya ngenteni mudune wong yo janji mung sesumpet jane kalbu yo kusuma itu tenan aku saiki.
Jempol ku jepit jempol ae. Apa? Jempol ku jepit jempol. Prak yon. Ora apa-apa. Kan ya matur nuwun. Satu tembang sudah dipinangkan nih mereka kalau mau pamundutan saking sinten nggih mereka kalau wis mbuh mawono sing wis ngenteni. Oh iya Mas, iya iki mau sing pamundutane saka Pak Lurah. Iya pamundutan apa pamundutan saka Pak Lurah Gubuk Asmara. Oh iya men dipinangkan nih Mbak Agnes karo Mas Sulis Bronjong. Oh iya ayo ayo to nah ayo nah alah. Ayo ayo ayo. Ayo. Ayo Mas Le. Ayo. Ayo Mbak Saras we. Mas Le Saras belum. Sulis Bronjong niku niki to saiki. Iya kae wis operasi, Mbak. Oh. Dadi langsing ya ta. Kae asline. Kendel aku berarti. Wis oplas yo. Ning kae mergane dipantau dadi enggak berani. Oh, gitu. Nganu kok ya udah capek. Iya, dasare lemayang kuwi ngleling lho, Mbak. Kan marep ngulon to panas. Aku nganggo kacamata riben kae padahal mergo ngantuk karo turu mah. Kayak nggo gaya kok ya. Stylish. Iya. Nggih, minangkani saking Balurah. Nggih. Menika wonten Gubuk Asmara. Asmara. Napa Mbah Lurah seneng ten Gubuk nggih? Riyen. Kok nyuwune Gubuk Asmara? Iya. Kaya karang ya pancen wong kuwi kremenane dhewe-dhewe. Kaling ora ya hotel ya. Gubuk kewe kebiokan. Nggih ta, Pak? Nggih. Nggih. Sesaran kalian Mbak Saraswati Angelina. Tambah gelar. Saiki. Mangga mingkar anu nyingkar nyingkur. Dadi pangkur Mbak Saras gawe. Nyingkar nyingkur wiwit tane nyingkar nyingkur ling simpul kelingan terus lingsum. Salah tingkah deh. Enggak terus nananang. Ais. Tresna tulus nadyane Gubuk Asmara.
monggo dipinangkani berdua. Ya, langgam sih. Yen liwat aku Thank you.
mereka pamunutan apa pamunutan saking Mbah Lurah panunutan Panti Pinangkani nggih alhamdulillah ngapa nilai jam barang ya mbok menawa entek wektu dume anyar ngono apa piye iya ya iya anyar rega 75 e piye iki jam pira wesan jam 12 kurang wis santai wae isih dawa ya isih dawa pokoke wektune iki bengi iki dawa terus lakone ya dawa kabeh dawa dawa dalange mbuh ya iki ada tadi dari Pak Lurah juga langsung jumenglung oh nggih sak niki nggih langsung ya Pak Pak sak niki kok krungu muni Pak ngono iki dadi ketentu langsung jumenglung sak niki dipinangani men dikancani karo kokor nggih kokor kokor ta oh ya nggih bar iki mawon sing dikancani karo Mbak juga sehat selalu oh ya iya monggo Mas sehat terus iki sehat terus yoga terus ya iya spot iki lho spot merah mana toh ya bener karo aku manut piye ngapa mau dadak rembukan heh rembukan ki mengko raseto ya rembukane raseto iki dipeloke dhisik lagi mengko sing langsung jumenglung keri dhewe oh nggih oh begitu ya begino anu begitu ya Mbak Yoga mau nembang apa perahu layar perahu layar. Selendro apa pelo? Sak-sake. Slepok. Oh iya. Apik nek selendro pelo. Selendro pelok. Oh iya. Selendro ora apa-apa ya. Cih. Heeh, mangga Mas Juang bukake sarah. Perahu layar. Selendro. Iki ya do rembukan meneh. Mbok ya mengko ngono lho. Ki mau kok rembukan wae. Yo kan, yo kan,
terima kasih Mbak Yoga selalu. Mbak Yoga. Mbak Yoga ki garwane Mr. Bean. Kok iso? Makanya Pak Moko. Ganteng lho. Wah, yo ganteng. Yo langsung Mr. Bean. Ngeco. Nek upama cilik ngono, gunah padha. Apa nih? Awake lho. Oh. Lah iki gedhe kabeh kok. Lah iya mulane kuwi. Padha to? Padha. Iya. Nah, iki tadi sing pamundutan apa iki jenenge? Apa meneh? Ya ning Tawang ana lintang iki. Ning Tawang. Oh, jenengan pinangkani kula nganggo dhewe. Bowo, ya. Ibu-ibu ini mboten nggih? Anu itu nanti jatahnya ketika gir-gir. Oh. Oh. Wis mbeng Mbah Walo ya tenan. Mawi bawa mboten? Mawi. Bawa ngono lho kok mawi leng jawab. Mawi bawa. Nah. Mawi bawa mboten mawi, mawi bawa. Aga Y N T W E N L N. Ya neng ta. Sugeng sonten Mbak Mega iki teng Mega wiane. Niki oh, kula kok ijolan kuwi mau HP-ne. Ora saka Mega diteruske ning nggonku. Oh, ngono. Kula selamat Ramlan Temanggung. Punten mboten saged teng lokasi pentas mboten napa-napa. Tulung teman-teman mangke disenggol nggih. Mengke nobar layar besar di depan rumah Pak Kadus nggih. Matur sembah nuwun. Nyuwun lewung kagem penggemar Master di daerah Temanggung nggih. Sembah nuwun. Mengke kula pinangkani. Sik dilit ya. Dilit gimana? Suwe nah, apa-apa? Jupuk iki lho teng dlewer. Apane? Keringete. Oh, tak kira. Tak kira nek keringet. Ora ana sing membantu ngono lho ngapi kok piye. Ya Mas Sule ora gelem ngadeg. Ket mau sana. Sontaka. Oh.
suarane angler ngene iki. Ha iya. Piye? Gunen conto. Iya, tak kon go conto mega men tadi. Ora apa ya, ora tergesa-gesa. Le nyuwara iki dinikmati, diresapi. Lah mau wis dinikmati lho Yoan. Ya iki pekne lagi rada flu tadi ya. Oh. Wajar nek suarane rada mbu ono. Pendak dino flu ya? Eh? Pendak dino kok flu ya? Ora kaya ditolong dino kok. Yeah. Sedaya pamundutan pun dibinangkan ini. Sedaya sampun. Dereng jane ini sih no. Tapi itu. Si beberapa sih no kan sing rutin binani. Neng gandeng sing jeneng corone wong madang nek kokean yo rape neng nek kurang isi kroso ngeleh. Neng niki mangke tak bagi neng karo nek goro-goro. Si semangke wonten wekdal ten goro-goro. GR GR. Matur nuwun lajeng sing lesung sumenggung mangke kula pinangkani lak goro-goro. Nggih, nyuwun pangapunten Pak Lurah menawi kesesa badhe sare nggih nyuwun pamuten mangke saged meresani live streaming. Streaming monggo. Matur sembah nuwun Mbak Agnes. Sampun matur nuwun. Samangke dipun lajengaken wonten goro-goro. Nggih, nyuwun pangapunten mekathah kalepatan kelajeng atur anggen gujegan dalu punika. Nggih. Nderaken sugeng kondur
Mugi tansah pinarengan. Aku wis to iki. Hah? Aku wis. Udah. Oh, udah. Lah mau ibu. Aku nanti goro-goro enggak? Hah? Soalnya tuh kontraknya tuh sampai goro-goro. Oh, sampai goro-goro. Oh ya. Nggih to, Pak. Napa limbuan, pun. Enggak tahu itu. Nggih, kontrake pun sampai goro-goro. Oh, nggih. Dadi. Oh, nggih, matur nuwun. Kok aja ditundung to? Enggak lah, tak kira lah. Aku ora dikabari dulu kaya. Nggih, samangke. Saran malih goro-goro. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Ka. Ah, kowe iki mbok ora ngono kuwi. Piye, Mas? Ayo neruske lakon. Ya. Wah, kaya Kurawarsa. Baris berbaris. Iya, kaya sajake arep ngetutke Gusti Ndara Lesmana Mandrakumara arep rabi. Ya. Ya kaya kirim pati kabiyasane sik apa kuwi. Heeh. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, laruhi Ki Sena Nugroho. Wae laruhi Ki Sutono Hadisugito, wae laruhi para pundhen dalasan Wantor Alfatika. Ayo Mas, terus ke lakone. Iya. Iki kok klambimu ireng-ireng ya ben aku ndelalah ireng kabeh klambiku, yogane ya ireng kabeh. Ayo. Ana sing kaya telek cecak. Lah ngapa? Surjane ireng, jarike ireng kok ikete ana sidangane putih. Ha dadi telek cecak. Ora apa-apa. Ayo diteruske. Iya. Dindingi Mas ya mundur sang abate kondang sang yo prajurit pendeperi swara umyonggal perkurnang posor tambur miang pepanden tuhu talu takler jolo tian pranyoto kabur yana asri monggo wonten sampun rampet anggenyo emban panglipur caos panglipur wonten sang telenge kedaton negari ing astina kocap ing mangke rantang-rantang rakuring purwadya bolo mapan wonten garing astina alun-alun tumuju wonten ing pertapan ing cakrawala Sang Bambang Soto Momlanoto Sang Yomrawadya Soto Kurawa nalika swanten wasya rampung Sang Soto Momlanoto tamu Lahing awit nam astu Purama Sidang Aum awit nam astu sirat menjewang jagat kawono sirang tetondo kami sesaning bisono sono sinawung langaning gulung pesto maksih lestantun lambeng budo jinantur tutur katulu tulu tulat lurating maradio minur situng pomo prameng miskoro karanto dio tumiing jaman purwo mangga tekap wasana ning gupita tan wurungging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung sang murwengkata segebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa tukang kuna ngemusoso inyaso karaos mulat sari hangrasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani wirjalma wilukaca jan weh busrenagom saing pakleran nulu becik us gumelar
jroning pagelaran yaiku sejatine amriksane pagelaran ringgit pulo. Purwakaning kondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa. Yen linarasa ya karaos mulat sarira anggrasa wani. Uruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani. Lir jalmu angilu kaca. Jareweh usure nagop cak ing pageliran. Ing mangke sedaya tinanduran mewah. Sedaya buron mono miang buron toyo dadi beranakan tanpa wicalan. Padang terawangan sinari sanggi bangret nabi ingin ngarsa merbawani jagat mungguin jagat netan duk mungup-mungup mungguin kalingan kukir abang merengangah lamun kaya si ayah dilat-dilat no bumi saya tangguh sumurup sanggi bangar kok katon semua belak kanan kiri dengan abang kaya semu jenar kaperbawan sinari sanggi bang basonto termtu katon iju ruyo-ruyo hamangku gunung itu biru moyo-moyo pucuk ing gunung itu mulan kedanu kan singgiring Prapan Jono lenggat lenggut ngantuk ke gunung Makudromigo tanah tamu sedang usulan kang lu dasih di luar sungu puyuh buku garap tegal sawai kang lu disulur datanon doti sabi sendonan sesindenan mikul garu kundi panggiring rojo kaya anisawan yang nopi rembakan somoro wangi sanggi bangar kok sayo tangu sayo inggil miskatan semua belak kanan kiri ini ngabang ismu jenara kaper baban sinari sanggi bang basonto ing mangga katingal solahipun panggawinipun sangya para kawula negari Ngamarta sedaya kukuwung sedaya biyada sami rebut kukuwung panandhir dhateng wonten ing kamadhan kukuwung ing praja Ngamarta ing Indra Prastha ing Cintaka Pura ing Batana Kawarsa nun inggih garis 100 kali 1000 jangkep tinaga krana negari Ngamarta dumadi saking guru-guru bebancaran sinasapan kaya benawi tenambi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakrawala bisik samane kineping jurang cara kinepung gusira kinaryo sesuwing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebukaning pasir gumelaring garis pinggir sedati nanduran kang wakabi nalika semanten sanggi wang petari sang gelar wasabinan ayah rukmisari kang pinangku pratiwi antegalari nggo pulau wijo ingkang ngrembug godhongane ambiye kowe ngantuk yo mangklung mangu wit-witane polo kemendhem polo kesimpar polo kemantung sadotan kuci ojina wit kulan kang mawas sarasaning diri ingon-ingon aja kaya iki yen sansaya ngrembaka lamun miyang aglar ing mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatonono carane kandhang aku kinanjing Malang labet tebe saking tindak Durjana cuti samya sak yek saka kaptia karo gring rusa bangsa tuwin negari Ngamarta wono go ngimbange gunung kanggo rinoksa mrih lestari runtuh murun rah tumerah sadu dadi guru-gurukaning lingkungan langkung-langkung lamun to tinati sampun sampun sesanggeman sepentebe saking tindak sansa sinan saya wedha winodanane momat sinamatan daya dinayan sawijuwi jismapan sedati jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya ingin binasa ke negari Ngamarta niku semen lagi mancik marang jaman cono panjang bunjung pasir pamukil lo jinawi gemari pakar toto toto raharjo dasar guru kang gede obori padang jagati bukul kukusi torto ado kuncarani torto ngasusuling monco projo lah sinten to wahu ingin ngasto pusaran ing adil bongso negari Ngamarta menangin udan ucap lo dosa naman lo sang lo dosa aranis puluh nomor semestan juduk sang lo tok rabu pun lo dewa yosang noto guno tali kromo yosang ajoto satru Yusodo Dwijo Kangko Yusang Prabu Yudhistira Yusang Prabu Darma Kusuma Yusang Prabu Darma Putra Yusang Darma Wongso Nalindra Pepangkut yang buing ngangkeng wajah juga akan kau tamari saya juga lengka madaling dampar ngecono ura montro-montro sepating kubotoro yayah sang jiwang betoro Darma angit jawanta binayang bayang sang jening kurab sorab sari kami setelah pebandir sagungkang sama semewo nyayah roping samudri daratan datang kantun miswani pun sang yuan wan tutung guling projo negari Ngamarta nayoko punggowo miwah sang jening kuro kadang hingga ketinggal ngagelam bergagah nyayah prayut ninggiwu aneng gimini kutu warnani kadang noto setrung jadi pati yang nunggul pawenang anggeri sang raden haryo merekudoro
yo Sang Raden Bratasena, yo Raden Wijasena, yo Raden Bimasena, yo Kusuma Yudha, yo Kusuma Dilaka, yo Sang Gandha Wastratmaja. Satru gagapi dukso kedewo simbar jojo turutukan sunungan kesetelin luwe pembahasan pun hantam mentak juno lumeter sinumbak bengkong sinudu putung milo tatan mokal nabi tetap dosakan bebeteng tinanggulangi projo negari ngamarto semambung biswan nurpan ngapan duwo satru yang matuku orang negeri Sang Raden Arjuna Raden Janaka ya kumbang ali-ali ya kalidi ya Setya Margono ya Sang Bobau ya Sang Kunti Wibadso Satrio bagus pengawat Tirto Guwa Utekjo Tirto kasebut lelanang yang jagat lancuring bawono samyo widot wipor widotari samyo kawengku dening Sang Raden Janaka sumambung bisa maniro wakil Pandhawa satring sawu jajar kuwi bumi retawu anenge di Sang Raden nakula miwar hajan sadewa ya Raden Binten Tangsen satra limpat panggrahitane kawasisane kuli marang sasomo gojaweng mangke menggerakkan milenggahipun noto ing amarta wonten sak inggihipun Sang Prabu Puntadewa anggen nyelenggah dampar ngencana garing amarta ane madaning datuloyo negari Cintaka Pura ing Batana Kawarsa sampun ketingal lenggah panenggih menika ta pujangga negari Ngastina duta saking negari hingga jahu ya nenggi panditong soko limo sang topo begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Barat Wajo Putra repti dem permanem datanono jarmoga nganya bowo neng madaneng masyawakan katingal jejel riil rapet pepet pipit prasasa tatupan dengul datan poselo labet sakat neng morosi beng jawi ambil takan dulu nanti umbul-umbul keterangan danu ngayah imun doi mong selabu ayung megar menti jamur barat imung sorundeng tumbak ing rangapa jati ngaran mungsu katiku panandri kang tidom jine madaning pasewakan negari ing ngamarta tetanung gudungan kang basa mau datan mampah kapil sumeng swarani para donga mewah pangli ing waranggono syukur amurwani pangantikan datuk mangguling wijine pandika sang nata prabu darma kusuma ingkang dereng kababaring lisan